Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, bareng metune Petruk ngrungokake kroncong sinabi dahar sego pecel. Wah, jan. Aku nek yahene iki ning teng ngintir-ngintir ya, Truk. Jan. Kulupe ketoke bayem. Oh, kulupe sawi. Tempene rada anget. Dasare disambelke karo buwok. Estu kok tenan Pak jan matur nuwun. Matur nuwun awake dhewe pinercaya marang warga masyarakat Bulak. Begal lumantaran Kang Masku Mas Darto. Ngono. Heeh. Awake dhewe ya kuwi mau tansah ngaturaken gunging panuwun lan tansah ndedonga muga-muga masyarakat ing Bulak Begal tansah pinaringan karahayon ayem tentrem bagya mulya ngantos lami-laminipun Allahumma. Besok ora aku tok kok, Go. Tukulan ya ku mau dalang ana kedunggalan iki pirang-pirang ora kudu aku. Ora kudu Petruk sing saka Kaliwowo iki ora. Ning adiku Arif Gaden kae ya dalang sing tembung kuwi. Kuwi omahe Gemarang ya lebu laladan kedunggalar. Kuwi ya soben ya iso. Dadi calling-calling kon rene ya iso. Adikku sing ngimping iki yoga iki ya iso mayang ya dalang. Sing bedhuk kae ya dalang. Dalang wayang bunga. Dalang wayang bunga. Matur nuwun. Wah, jan. Awake dhewe iki ya kuwi mau nguyahi segara upama awake dhewe dalang ana kene wong ya nyatane warga masyarakat ing Begal utamane warga masyarakat Bulak kene iki masyarakat sing berbudaya. Iya, Truk. Cedhak karo radio Darto Laras. Wong ben esuk sore setelane wayang. Iya. Mula wong kene ya iso biji, iso menilai oh dalang iki piye. Mula awake dhewe njaluk pangapura jeng akeh lupute. Heeh. Ning ora apa-apa bakane awake dhewe tansah ndedonga, muga-muga Mbah Wainggal, Mbah Ramadan anggenipun ngasta bangku sarane adil dadi bapake wong sak dusun tansah pinaringan ayem tentrem, kukuh bakuh madhep mantep ayem tentrem. Pokoke kudu kuat. Dadi pelayan publik kuwi ya kuwi mau sing ketok ki nggur eleke. Ngene ya? Heeh. Dadi pelayan publik ki sing ketok nggur eleke. Upama apik kuwi wis lumrah. Lho, dieling-eling. Wong ki nek wis gelem dadi pengarep, kuwi ki ketok apik ki wis lumrah, ning nek ketok elek kuwi lah biawarake nganti sak desa krungu. Upamane. Matur nuwun. Mok jiji. Masih saya apal karo aku. Aku biyen wis tanggap apa karepku. Manem cira cinem raji. Oh, anu adikku Firman kuwi ya dalang. Ya nusul. Kuwi ya uga iso mayang rene. Pokoke diratani. Ya Firman, ya Ganden, ben ngrasakne. Ngrasakne mayang rene maksude. Iwo barang iso ya mayang rene. Jaluk Mbah Wo, pokoke jeng men dikilir, Mbah. Mboten kudu kula, maksude nek kula nggih prayogi ning iki dukulan-dukulan dalang akeh. Mas cekrek kuwi sampeyan iso mayang. Oh iya. Mok jiji. Osel. Wis ala mangan wis, sego pecel wis. Kula disisani lho Buwa. Moji. Anaranda mangan